Bismillahirrahmanirrahim. Fahazamuhum bi'idhnillahi wa qatala Dawud Jalut wa آتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. Sadaqallahul azim. Ayat mereka nanti kita wau mukasih jusrale tengah Quran. Ya mukasih cerita bab sejarah Nabi Dawud, Nabi Samuel merangi kaum kafir sing dirakoni raja kafir jenenge Raja Jalut. Iki zaman sabadane Nabi Musa kira-kira kang rong nabi. Tapi nabi sing boten tercatet teng selawe rasul niku. Tiba Nabi Musa niku nabine terang wonten Yusa, terus Samuel, terus Kalib, terus Hizkil niku sing dekane kaum Melayu wedi mati niku. Lah bar niku terus Nabi Samuel niki nabine terus dadi Nabi Dawud. Lah waktu perangnya Raja Talut nabi nenek Quran. Iku raja sing mawane wong kani, wong awet tapi bisae ganteng, gagah, pinter. Cuma wong duwe sumbangan sapi. Bani Israel wis jekeren untuk ditindas Raja Dolim, Raja Jalut niku terus Jalut turune nabi iki tak critakno. Kon gawe ratu, kon milih ratu. Terus milih ratu jenenge Talut nek nang Arabe. Aja Talut protes wong Talut niku sapa? Wong iki kok sampeyan dadi ratu. Jane aku kok sing pantes iku. Ujar raga berkopo padane dadi pemimpin. Tidak iki sing mimpin sing dadekno sing milih Gusti Allah. Jane kowe kon njowo njaluk tulung ning Gusti Allah. Diproses melalui diukur tinggine cara padha persis sampai tongkate Samuel iku. Terus njaluk nek kowe tenang-tenang tidak bisa itu dari apa kita akan duwe dodo jenenge tabut utawa peti kota sakti sing awet zaman Nabi Adam wis wonten dibutuhke Nabi Adam sing berisi gambar-gambare para nabi. Ceritane anjir perang menangan terus niku nalika sing kedunungan peti yang peti iki diusung diderek larat dhewe. Kabeh wong sing sak nggurine niku
luput saka kabeh bebaya ora tedas segaman ora kena gaman. Terus pilih perang maju tenang dicoba panas banter ora oleh ngombe ning jalan ning merincing bening ana kali sing gedhe banyune bening antarane Yordan ambek Palestina Urdun nek Arabe iki kowe bakal dicoba lewati gawan iki diwanti-wanti papan sari babinu wali sawini wah nanti ngombe ngokok ya letak kabeh ra masuk rombonganku lah nek ngono ora ngombe ya tetep dadi rombonganku terus kainau ini ila mani karupa batam dia di ayat iki kecoba nek mulai ra kuat oleh ngombe tapi sak saukan sithik tok. Lah ngono iku wis diwanti-wanti ya jenenge Israel yo bangkang nek ana tekno nek ben ora diundi. Enggak kira kabeh ngokok. Ya tersingkir kabeh ora kuat. Teko seberang kali yo roh pasukane Jalut sing cacahe 100.000 kadek wong gede-gede. Wong gede-gede kabeh zaman semono iku wong zaman Nabi Musa dhuwure cara saiki antarane 20 sampai 10 sampai 20 meter itu dhuwure wong umum zaman Nabi Musa. Ceritane cara upo niku nek zaman Nabi Adam sak upo sandas unta. Nek zaman Nabi Musa sak upo sandok. Terus sak upo sandok ya sing wedi ya. Dadi cara sak Quran ya nek 100 upo ya. Dadi cara sak Quran sak rinci luwih zaman Nabi Musa. Iku sing ngomong belajar dhuwure iki tak sebutno nek nek disebutno sak mil dhuwure. Jare iki mulane sapa. Wedine ra iso karo tengah kilo dhuwure, ngungkuli dhuwur sing Musa. Barang perangane yo gak kabeh mahal gak wani aku melok perang gak wani. Akhirnya padha berguguran maksudnya ora melok dokler mergo ban ngombe ora oleh ngombe kok nek ngombe enggak berlaku mokok terus padha sing cek tetep bertahan sithik illa qalilan minhum cara ayate ngoten sithik banget ya sithik digandeng wong perjurite total iku 70.000 sing ijek karek 313 ora enak 1% nek 1% 700 setengah persene 350 ya aku karek 313 udah entek tapi dia saling menyemangati, saling membakar hati semangatnya, memotivasi kamu mengfiatin qalilatin walakat bagi fiatan katsiratan bi'idznillah. Asal dia rasa hati tetap yakin wae semangat. Cara kaya bal-balan saya semangat, cak poli semangat pokoknya menang. Pirang-pirang rombongan lu sithik gak bisa merubah rombongan sing pirang-pirang biyen sejarahnya. Kan seterupati suwe kisah Nabi Musa, sejarah Musa Fir'aun, sejarah Ibrahim, Namrud, sejarah Nabi-Nabi sing biyen ngerubuhno pasukan kafir sing akeh. Akhirnya tetep maju perang, ya menang menang terus. Mergo go takut pasukane Jalut cacahe 100.000 gede-gede tapi akeh sing mati pasukane Jalut. Jalut terus berdok gede perkasa. Tandang-tandang sumber-sumber cerita basa Jawa ning lae basa Arabe wae nek coki ke redong tak sapa sing arep iso materi aku maju kabeh terus sakjane ngono. Lah balik terus Raja Talut dhewe wedi ya ora lumrah dhewe kok. Dadi diceritakno turu mailan nang sampeyan sopo sak mil iku 1650 meter sak kilo setengah ngukuli gedung sing paling dhuwur sak donya dikel pindho. Akhirnya anak sing wani ditumungno sapa
wani maju ngadepi jaluk sing iso mateni jaluk bakal tak mantu tak wae keraton kungko saksi dan semua unang sifuhu fil mulki tasarakai tak paruh keratonku tak wae separuh sampai tak pek mantu lah aku capo sing naji bolak-balik ditawakno ra nek wani sing wani maju calon nabi jenenge Daud lagi umur 13 wani tenan ya aku wani kok wani terus sakene ngono senjatane pling tengah ya kira yakin tapi wis diwehi ilham diwehi wahyu mbek malaikat ambek Gusti Allah lewat malaikat engko sing iso padane jaluk iki minyakmu kuwi sono nang sirahe wong sing maju kuwi mau angger minyakmu sing glender nang rai ya dadi ora iso mateni jaluk engko bocah sing iso mateni iku nek minyakmu mbok sono nang sirahe minyake ora gelem glender nang rai dadi tetep nang sirah terus dadi tes tenang nabi Daud burung nabi pas iki iso minyak amune minyake iku ora gelem glender tetep ning dhuwur padahal barang cair akhirnya terus wani maju nah maju itu maju gobone pelintengan nah perjalanan ya misalnya apa maju kan medannya orang-orang tuh adoh atau seduh banget zaman dia ini jauh pasukan musuhnya nantinya musuh sejauh gue nanti terus gue nanti maju nanti gelanggang negara di sana waktu celok-celok telu ana waktu telu pertama murine ngene bos tak arapno nek saiki ya wudu ihmilni fa inni hajaru hajaru yang pertama watune celuk-celuk Daud aku bawanen aku ki watune mbahmu Harun terus cukup ya Isa kalau kena yang bisa ngelak buat saklongan wadah sebelum dengannya terus lakunya maju manu apa jenis waktunya yang nomor loro ya Dawudu ilmini wa ini hajaro yang pertama aku iki waktunya mbakmu Harun terus yang kedua aku iki watune mbahmu Musa sing ketiga aku iki watumu bawaan aku sing ape bawa mateni jaluk nah digowo telu-telune ora wis depan mek jaluk waktu telu mau dikepeli Nabi Daud niku awet dicek bocah nek Gusti Allah diwehi kehebatan iras barang akos kaya kowe dicepeli kaya nyekeli ketuk wasi waja niku nek dicepel Nabi Daud kaya wong nyepeli adukan ndut bakal gendeng ngono iku dadi diwehi kehebatan iso gawe baju keren ben ngarai baju keren iku baju perisai, baju wajo, nek gawe kowe ora usah nganggo dipanasi nganggo beni ya ora, dipanasi nganggo cairan ya ora. Tapi mangkot wesine iku wis disabda Gusti Allah. Disabda digawe lemes walan nalahu hadi. Dadi gawe baju keren, baju baja itu wesine dimplek-plek ombose kaya lempengan dadi kaya papan. Terus dijahit nganggo benang waja. Nek gawe benang waja yo diunder-under dicoba kaya wong blender benang. Dodone nganggo benang waja. Terus didol iku dienggo sedekah dienggo peneng wong. Nek hadise ten surah An itu terangno kana Dawudu layak kulo min amaliyatihi. Nabi Daud ora tau mangan hasil penjualannya lagi gawe baju kaya tok payu patang dina ceritane. Wae kok akeh pirang-pirang pulau sedina. Terus ngene wae mesti wis digawe lakon mesti dia. Bukan katane.
maju watu telur itu ditekem dikepeli so lembut terus dadi siji dadi kaya betuk dimpel-empel ngoten terus dadi siji terus diasmai iki jenenge wong nglakoni apa terus nyuwun asmai ngoten niku terus jalan wae ijabah ya wujud diasmai sing pertama ngene Nabi Daud dulu Nabi pasti nyebute jopone iki Bismi Rabbi Ibrahim demi pengerane Mbah Ibrahim Brus sebelum terkena asmai itu sepatu yang kedua asmainya Bismi Rabbi Ishaq demi pengerane Mbah Ishaq kan pernah baik sih apa sanggah atau orang Nabi Ishaq itu beda Nabi Musa itu wes wareng. Terus waktu yang ketiga kita noneh Bismi Rabbi Ya'qub demi pengerane Mbah Ya'qub terus dikepel ya langsung dari siji berarti lebokno yang tengah. Nah proses perangnya ora dhewe ora bayangno ora masuk akal. Mergo iku ora akal tapi sabda niku jalan ning ayat. Blintengan dienggo blinteng watu sakuat-kuate sing blinteng ora ngira teko dhuwure jagat iku sak kilo setengah 1.500 meter ada munggah mendhuwur urung nek adohe iku diblintengno wing pisan iku langsung nembus apa jenenge helm mojone sing berate kalah sumi atiritlim 300 ritel itu 1 ritel itu meh setengah kilo jadi karo tengah kita bobote helm itu kena watune Nabi Daud misal terus lalu jebol mlebu ning sirahe langsung menembus metu ke otake mati sakala jalur mati sakala begitu kejute disebutno ana sing mati wong 13 langsung kalah atune kalah. Terus dene kudu nggawa sirahe jalur sing lae kok gedine. Piye to taut wis muni ana raja tolo wis muni. Buktine kowe kudu nggawa bukti sirahe gomrene nek iso mateni jalur tenan. Tenan iso buat kudu sirahe digoreng karo jaran-jarane kok wedi jarane. Wak dia sirahe jalur digawa ning ngarepe taut sehingga keto Mereka dijanji sok sing menang sing iso mateni bakal tak dadekno mantuku tak badai separuh keraton. Tapi mergo waktu kuwi Nabi Daud cek bocah ora langsung ngenteni sik terus diwaca sik ayate fahazamuhum bi'idnillah fahazamu mongko nuli ngalahake sapa rombongane kalau hum ing perjulite Jalut hum ing pasukane Jalut bi'idnillah lawan izine Gusti Allah kersane Gusti Allah ora mergo ampoe wonge tapi mergo perkiraan besarno wong sing sombong kuwi kudu wis wayahe runtuh wa qatalan mateni iki lamate sore ora hadis ora kalau ulama tapi ayat Quran pun disabda Quran wa qatalan mateni sapa Daud Nabi Daud sapa Daud durung dadi Daud durung dadi nabi Jalut ing raja Jalut wa atalan maringi sapa hu ing Daud sapa Allah Gusti Allah al-mulka ing kraton ing dadi raja wa hikmata lan hikmah dadi nabi. Jadi malah diwehi anugerah sing luar biasa. Iya dadi nabi, iya dadi ratu. Sadurunge iku enek nabi sing yo dadi ratu. Ya nabi ya ratu iki sadurunge ora ana. Sak pedhuwure
Jadi ratu kami Nabi Daud, ya nabi, ya ratu diwenehi anugerah sing luar biasa. Dari surah As-Saba tujuh selikur sempurna wa alana lahu tidak hanya masa timur wa qadil bisa wa amal sholihan itu gawe klambi kering. Yang surah lain sempurna anugerah Nabi Daud itu gunung-gunung itu diperintah kon ngetokno tasbih Nabi Daud. Ya jibal awi bi ma'ahu wa thair. Nanti dure mau neng jus selikur. Iku ayat nerangno tentang mukjizat Nabi Daud gunung iki diperintah Gusti Allah. Kowe unduk marang Daud gunung. Nirwa mewo tasbih kaya tasbih Nabi Daud. Ya jibal awi bi ma'ahu wa thair. Lan semono kowe kabeh manuk, kowe kabeh padha tunduk marang Daud. Jadi kabeh manuk iku tunduk teng Nabi Daud lan iso ngomongan jagongan karo Nabi Daud niku di antara faktoré mukjizat Gusti Allah Nabi Daud. Nabi Daud diwenehi swara sing paling indah, terkenal suarane Nabi sing apik niku. Suarane Nabi Daud selain Nabi Kanjeng Nabi Muhammad. Mulane wong-wong sing nganggo jenenge gurah, tukang nyuwuk gurah kuwi jarine ora tau gurah. Niku nek wasilah gurahe to wasilah nek Nabi Daud bareng. Niku terkenal suarane apik. Ada nyari bening terkenal apik lah. Pokoknya Nabi sing paling apik suarane selain Nabi Muhammad niku sing nomor 1 Kanjeng Nabi tetep. Sing diterangno apik suarane itu Nabi Daud. Jadi diwehi fadhol, diwehi anugerah sing luar biasa, iso mateni jaluk, ijek bocah, terus iso gawe besi barang atas kaya kowe iku dadi lemes wa alana lahul hadid digawe baju baja. Carane gawe ya mau posisi gede mojo dimpel-empel sik dilempengno dadi kaya papan, kaya plat lah terus saiki kaya plat. Tapi ora usah nganggo srek, ora usah nganggo amplas, ora usah nganggo gunting. Wis pokoke manut disuwek kaya nyuwek buah dadi wis sabdo nek Gusti Allah posine. Ya ora usah nganggo geni, ora usah nganggo kimia, pokoke tanpa alat sama sekali diterangno ning kafir. Carane digawe lempengan kaya plastik, digawe kaya papan, ben kena dienggo kan kudu kaya gambangan lho. Kaya gambangan besi terus dicodosi nganggo benang waja. Nek benang niku ya mesine diolor-olor kaya ngelori jenang ben bentuk dawa. Manut mesine manut nek tidak dicodosno didodongi. Dadi baju besi bentuke kan kaya gambangan digandeng-gandeng kubeng ben ono dienggo. Oleh iku nek dheweke ijazah karo iku nek cek dhewe mujizat Nabi Daud. Gawe ngono dijual padolane ditundukno kabeh. Nah kene sempurna aka wa mulka wal hikmata. Diwenehi kerajaan lan diwenehi hikmah kenabian. Iso dadi nabi ya dadi ratu. Sadurunge niku ora ono. Kedua sabarene iku sing ya dadi nabi dadi ratu anake dhewe. Nabi Sulaiman akhirnya ya dadi nabi dadi ratu. Mergo diterangno ya disabda ning Quran. Wa warika Sulaiman Daud limna mantiqat thair. Sulaiman itu warisi kerajaane Daud. Wa warika Sulaiman Daud wa Daud kawan hikmata niku ya diwehi kenabian. Ia didadekno ratu Gusti Allah
angin sak wulan nek sing perintah Nabi Sulaiman. Ngoten niku diterangno ning Quran, dadi awake dhewe kudu percaya. Wutuhu hasyahdun warwahu hasyahdun niku maksude ngene. Angin niku nek diperintah Nabi Sulaiman wutuhu pelakune esuk teko sore iku syahdun kaya lakone angin biasa nek mlaku sak wulan. Warwahu hasyahdun lakune nek bengi nganti esuk, dadi sedina suwi padha karo 2 bulan pelayune angin nek diperintah Nabi Sulaiman. Niku anake Nabi Daud terkenal sing kaya. Nabi Sulaiman pernah dikon milih Uyira li Sulaimana bainal ilmi bainal mali bainal mulki wal mali wal ilmi. Terus Kanjeng Nabi Sulaiman itu tahu dikon milih antara diwehi pangkat kerajaan, diwehi jabatan. Kowe milih pangkat apa milih bodoh sakake wal ilmi apa milih ilmu. Niku nunduno utawa nek ilmu. Fakta ilma monggo nuli banjur Nabi Sulaiman milih ilmu, milih ilmu. Mergo Nabi Sulaiman milih ilmu wa fautiyal mal fautiyal mulku wal mal kulluha. Mergo milih ilmu akhire bondo lan pangkate diwehno kabeh wisan kato. Niku anake Nabi Daud. Agene disebutno likas wa 'allamahu mimma yasha wa atahu wal hikmata, diwenehi kerajaan lan diwenehi kenabian wa 'allama balik ayat ini. Wa 'allama lan mulang sapa Allah ing Daud mimma sapa barang-barang yasha kang ngersake sapa Allah. Nek tafsir disebutno kason ati duru'i wa mantikit toini. Sawo kita waca tak terang sewa kaya dene gawe baju kere lan jagongan ngerti ucapane manuk mau tak terang. Nah kene disebut wa'allamahu mimma yasha. Walau la taqwahin nasa lan lamun ora nolake Gusti Allah, nolak bebondo anasa manusia bangga sebagian manusia dipahami kelawan sebagian liyane la fasada yektine rusak utawa hancur wal bumi. Nafsirane Gusti Allah iku ijek njaga bumi, ora rusak membinasakan bumi iki saisine. Iku mergo Gusti Allah ijek nakdir ana penaware perusahaan, ana tolak balake. Tolak balake ya apa ya ku wong-wong saleh. Nek Gusti Allah wis ngarsakno bumi iki ijek, bumi iki tumpas ya wong saleh-saleh dijupuki kabeh entek akhire bumi. Mergo sampe nek kiamat wong sing apik-apik iki ditiupake sepoi-sepoi semile ngono terus mengurupake terus akhire wong sing apik mati kabeh. Karo kabeh terus anggere bumi karo kabeh ya tumpas. Bumine terus kiamat. Desa anggere wis enek wong sing saleh, eneke wong berkelek tok, desa itu rusak. Ora salah satu pesgak yo angel berkahe. Berkah iki yo kaapian angel di uri-uri lakoni apik ya coba-coba. Walau belakang Allah nasa ba'dhum biwa'dillah fasadatil hati sing ngene tafsir sawi disebutno sapa-sapa beneng ayat iki ana tafsire nyebutno Kanjeng Nabi ngene. Wa inna Allaha la yadfa'u bil muslimi sholihi an mi'atin min ahli baitin min jiranihi. Gusti Allah iku nolak balak utawa nyelametno kanthi lantaran
dinyelametno anmi atin saka 100 kakak anmi atin min ahli zaitin min jironi. Jadi saka 100 omah tangga tanggane. Lantaran mergo wong saleh siji, jadi iki jaminan saka Kanjeng Nabi disesuaikan karo jaminan ayat mau. Walau latar mulahi nasaba atau mimpatilah fasadatil ard walakin Allah al-mufablin al-alamin. Umpama Gusti Allah ora kaya ngersane nyelametno wong sing gendho-gendho kae ben ora tumpes bumine ngono ya. La fasadatil ard nek Gusti Allah sing pengen nyelametno, mane nek wong apik sing iso dadi tolak balake wong elek ora takut ditumpes sik. Mergo nek hadis Kanjeng Nabi Gusti Allah iku nyelametno 100 kakak keluarga, 100 keluarga saka keluargane kanthi lantaran bil muslim sholih karo wong muslim sing saleh siji. Saben ana wong siji sing saleh sing muslim iku dadi tolak balake, dadi tolak sengkala sing nyelametno wong 100 kakak. Iki nek kasus sawi ya. Awake dhewe alhamdulillah dikasihno seneng ngaji itu dadi lantaran penolakan bala boyo. Iso-isone udah nomor kanggo kesayangan. Nyetak wong saleh karo saleh. Terus ayat. Walakin Allah ing tetapi utai Gusti Allah iku fablin. Iku fablin datang duwe anugerah alam-alamin ing atase wong alam kabeh. Gusti Allah iku banget romane banget apikane kula pengen mlebu bumi niki kula piye wae digalano dibengalo Gusti Allah tetep nakdino jek enek wong sing dadi penolake balak penolake bebaya sing ditakdir Gusti Allah urip nang suwijine desa utawa negara agar Gusti Allah masalah bumine utawa negara dilebur ya cek ditakdir ana wong sing iso dadi penolak balak. Iki buka wong nek ditore Nabi jangan aja jaluk mau pelajarane napa sing kena dipetik endi wong kang sombong mergo perkasa mergo sugih mergo bleduk terus tukul sombonge iku biasa ora biasa sing wis ajure iku mergo perkara sepele. Tadi ngoten jalur itu cara hitungan akal ora tandingane nek Daud itu aja rela gedine rela perkasane kalahe bocah cilik sing biyen-biyen aja namrud sing aku pangeran kalahe Nabi Ibrahim niku jaman niku urung dadi nabi ya cek calon nabi pas diobong niku Nabi Ibrahim urung calon nabi. Berarti obong selama urut jadi nabi si calon nabi jadi irhas jadi keistimewaan sing diparing oleh calon nabi. Rupanya ada wong sing bocah tantang-tantangan donga jadi aku gengsi anek ora nek ora males tekakno berjudite pangeran sing paling kuat Ibrahim kono perang aku terus Gusti Allah terus makhluk sing paling lemah apa jenenge nyamuk jingklong sing sengklek jingklong wis cilik wis sengklek ora iso mlaku berarti lah mlaku ora iso mlaku grumet sithik-sithik tok wong lare sengklek sisih kok nek mlaku miber ora pati kuat diperintah mlebu nang irunge itik-itik nyokoti nang irunge buatel rego sombong kalahe ngambil nyamuk sengklek suwene 40 tahun iku lek cara akal mesti jingklonge mati lha ora mati digawe urip Gusti Allah Gusti Allah sing gawe mergo sombong rasa watel namut ngongkon perjurite kon juwotosi ruke lumrahe dijotosi nek nyamuk nang ira dipitet tak mati lho iku ora mati anggaran mlebu nang kene petuane tek kene cokoti saya gatel saya lara saka jengkele bareng wis 40 tahun wayahe itu mati
saya nemen lagi nyokot neng utek buat telur. Terus Namrud juga badan mesin gede dikeprono sirahe dhewe mati dhewe. Matine ino kan wong sing sombong matine ino. Matine ora janji ambek perkara sing remeh. Termasuk Jalut niki wau. Walakin Allah lu fadlun 'alal 'alamin. Tilka utawi mengkono-mengkono bisa mulai Daud mulai Nabi Hizkil sing awal-awal iki nganti tekan kene iku ar-rusulu utusan tilka ayatullah. Tilka utawi mengkono-mengkono sejarah utawa ayat sing lagi diwaca kabeh iki mulai kisah Nabi Hizkil iku ayatullah tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah, tanda-tanda keagungane Gusti Allah. Natlu maca sapa kita niku Allah lan malaikat Jibril ha ing ayat alaika ing atase sira Muhammad. Dadi kanjeng Nabi niku carane nampa wahyu. Niku carane ora terus kaya awake dhewe ngrungokno rekaman niku boten. Ora kaya awake dhewe nampa ijazah boten. Sing ngerti sing pirsa kanjeng Nabi tok kaliyan. Malaikat Jibril ora ketok langsung manggon ning ati. Ora kemudian ya ora terus rasa manggon ning ati langsung ngapal ayate tanpa swara tanpa huruf cuma nek diucapno dadi bentuk ayat iki. Alaika ing atase sira Muhammad bil haqqi kelawan sak bener-benere. Inna kala tetu sira Muhammad iku laminal mursalina yektine sangka golongane utusan kabeh. Iki nuduhake kanjeng Nabi niku klebu utusane Allah sing pungkasan dinas nang ayat liya maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Gusti Nabi iku dudu bapake priya-priya diwasamu nanging utusane Gusti Allah bahwa tangan Nabi lan pasangan para Nabi iki pun akhir terus kale binting sing direkat matus tiga mireng gesek iku kagungan saged dibeto kita cekape semanten iki manfaat mungkin bukone unjul batang 26 kira kapan kula nyelok maju meleh iki unjul 12 saya cara Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la yasbiqu khairan illa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la yasbiqu su'a illa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata 'arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lana bidu'a wa atana bil ijabah wa ta'ala wa lana mustajibah wa ta'ala wa la tughlibu bi'ada wa la yasir al-hasr ya man kullu ma'asir aliyya sajya lana ma'asir bayna taysir al-asir al-qiyasir Allahumma yasir lana ya Allah bitahri qalbina wa jawabina bina al-barakana bi andarin wa batina dunya wa ukhra yasir lana ya Rabbi sahala wa jama'a